Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Keluarga Mas Goplo. Halo pemirsa, selamat siang. Hari ini saya mau nata belanjaan dulu pemirsa, yo. Yo, muga-muga hari ini Davin rekreasi, yo. Davin yo kita yo guys yo. Davin apa wingi disangoni Mas Santo ditransfer guys. Sithik-sithik ben bocah seneng bocah nek sak apa ya bocah kuwi disangoni entah nah pirae nominale iku bocah wis seneng. Oh, aku disangoni Pak Deku wingi Mas Santo tak elingno guys. Jadi kenapa gak masuk konten karena memang lewat transfer piye oleh konten ngono diingi. Terus ya WA aku, Mbak makasih yo disangoni ngono tante dini. Ya gue buat tumbas jajan ya le aku ngono ya naik kereta guys Davin pagi-pagi mang subuh semuruput ya. Muga-muga perjalanannya Davin lancar, bocah seneng. Ya memang itu terayo agendane dari sekolahan guys. Biasa lah mesti rekreasi wis barbaran iki. Konggan lulusan TK, heeh ngono. Yes. Aku dadi eling sampe jujur darah ngono padha nek wis TK. Iki arep tak pautno dhisik. Keri memang tempat mes tak omongi bolak-balik sing takon. Anakku memang carry karena sempat aman juga carry alhamdulillah ya mas tuh sak carry kayaknya ora sampai 10 tahun lagi tak tekakno enggak ngono guys tak omongi bolak-balik kadang ki aman do takon ae takonnya orang mesti ning YouTube kan nang liya wis tak jarane bolak-balik jujur tak pautno dhisik guys jenenge bocah iki ujian saiki bukan tempat untuk saling menyalahkan mbok ngene gak ono guys di luar sana itu sing diuji Gusti Allah anaknya mau ngekeri juga akeh berjuang ratusan pasien pasangan ibu bapak berjuang apa nerapikno anake kuwi mereka itu pengen anaknya daga gendang gudak liyane ngono guys jadi ora ana ceritane buli-bulian lewat komen ngono kuwi gak ono guys padha supporte ngono alhamdulillah saiki anakku mulai ceriwis alhamdulillah kuwi perjuangan guys yo ora ana bare nek diceritakno wis iki ngato belanjaan oh iya kemarin ki ana wong ana bocah order COD ngakok yo jenenge bojoku ti ku tak ngonten sik ti Fatih tak ngonten sik ibu ndarana sik kemarin nganu kok iki lho sing ngono bingung kok pemirsa iki nang order gelang ora tak buka COD nganggo jenenge bojoku kok nganggo jenenge bojoku nganggo jenenge Anto ngono tok Desa Kapun RT 2 RW 1 kok gelang SPYT sudah 4 hari yang lalu bingung iku nganune bingung dah iki ku gelang tangan Korea gelang tali tak kira iki Mas Anto iki pesen kanggo kucingku lah tak telepon ki urung dibales aku ki turu ceritane ndek ngiku setengah sadar Mbak paket ya tetep takok jenenge Anto mesti mlayune nang bojoku mau RT 2 iki Anto sapa nek aku ki nek sing order jenengku dhewe guys tak golek nomor gak ono aku tak takok-takokno wong kene iki do gak ero Anto ki bojonem paket nyasar. Nah, pira Mas 9.000 Bu gelang dolanan iki lho guys. Tapi urung tak buka, isih tak takok-takokno tanggoku ku sapa sing rumangsa yo tak wehno. Aku sing salah tak tampa karena aku dhewe iki turu setengah sadar digugah kurir SPX ngono. Masa yo bingung jenenge mau Anto ngono tok. Mulane nek kita pesen sesuatu kita pakai nama lengkap, pakai nomor telepon guys, saake Mas kurire. Untung ae ki mok 1.000 ya aku moh. Kuwi bojoku tak telepon ora dia kan bojoku iki nyopir guys, ora tengok-tengok tok. Ngono ceritane ku. Pakete nyasar, aku ki yo kekelen batinku. Iki pesen gelang kok cah cilik ya. Sing pesen iki yo sapa le, Bu? Iki tak WA ra diangkat, aku order bojoku. Aku nyopir ora buka HP, Bu, gak wani. Wes, lah piro iku 9.000 ora apa-apa sedekahno. Ya wis pokoke engko sapa ge sing rumangsa tak
wehno wis apa-apa. Tapi kok yo wis kok urung ana sing ngakoni, apa wedi, kok jenenge Anto tapi gelang anak-anak. Kuwi nggo jenenge pakane paling. Tapi kok ana nomor telpone kuwi lho sing mari mumet, guys. Nek aku wis tak wehno lah kita rumangsa tak tompo aku sing salah. Wong jenenge Anto ki perasaane loro ki yo bojoku tok, guys. Yo kekelen, batin ki yo kekelen. Emang tak tutup ini pemirsa. Batin aku ki yo kekelen pemirsa. Masalah apa? Kok ora ana nomor telpone? Kok gelang aku. Tak totone sik wis. Batin aku ki yo kekelen. Sik kita adani kresek. Kekelen aku pemirsa sama. Kresek ta? Yes, muga dapin perjalanannya lancar. Nek masalah kayak wong kanan nang Jepang uripe ya mlayune nerbang nang makam Ibu Kartini, terus nang pantai Karangjae. Masalah biyen tekane apa paute kan Jepang iki jujukan paut karo tekane sok bakal anu kan kene tek. Pasti nang daerah kene ngono lho, tekane sok ben. Jadi paling ku yo anu padha kok dapi nang Surabaya. Yo ben roh rasane numpak sepur, guys. Mosok nunggoni bojone numpak sepur ae ora tau numpak. Urung tau ditumpak sepur bojoku, guys. Ya Allah, kok ngenes temen ya. Lah ya. Gak apa-apa, guys. Penting aku cukup sik. Ngopeni anak loro. Marai iki Mas Alek nganu desa. Apa namane? Sekolah iki nang Jepang, terus juga apa namane? Apa yo? Soalnya sobat STM atau SMK niki sing jurusannya sesuai dengan dia inginkan. Ku nang kene iki urung masih dipingin dhek ngono jurusan kene. Kene kan STM ki STM Muhammadiyah, juga STM ki sih rada anu pemisah. Aduh. Yo nek dhek gelem nek aku terserah dhek nih. Pengen dhek jare nang SMK kono ae sok mben iki SMTS guys bocah. Kepada bocah loro sekolah iki yo mumet lho pemirsa. Mane nek aku ki urip sesuai dengan apa yang saya upayakan. Wis ora kok mikir gengsi, penting iso mangan nek aku guys. Nuruti gengsi iki alah. Cara monane ngono lho guys yo. Ki aku ora ndowong aku dhewe mbok darani ndowong. Wah tak sikat iki lho. Senengane iki kadang melintir-melintir. Wong ora gini-gini ngono-ngono apa darani iri karo dulure tuku HP niku ndak yo lambene. Bola. Mending dienggo ibadah ngono lho, aja men nggo mitnah wong. Aja menormalisasi iku guys. Mau fitnah ora anu mbuli. Sampai mau berambangnya montok lah kayak anu kayak apa guys, kayak mochi lucu. Wah berambangnya kenceng 15 perapat is hitung dhewe sekilo piro. Kayak bawang putih mana 7.000 8.000 jadi 7.000. Wah bisa. Aku ki sih penting apa bocah sekolah yo mlaku anggarane buah tonggo kiwa tengene yo mlaku, rumah tangga ki semono ku guys. Ora sing penting iso mlaku, iso blonjo. Nek sekiranya gak iso nabung ora usah do sedih. Apa duit saiki ki angel, beras saya naik 15.000. Lan ku yo ben seneng bocahe disangoni Mas Santo sithik-sithik Davin guys, monggo yo perjalanannya lancar ya pemirsa ya. Wis ngono kuwi. Pemirsa tak tutup dulu. Pokoknya tetap semangat, ojo lali lek mas gopem nana kono mbekkan supra sing akeh. Yo donga-donga sing apik soalnya apa guys? Kuwi iki kanggo balik nang awake dhewe. Jenenge dunia konten iki ana yo gak apa-apa. Cuma kita jangan membiasakan
nek keterlaluan dibiarkan, kita tegur guys. Soalnya apa engko bocah-bocah sing saiki iki lho. Engko dadine niru membuli biasa, menjajakan wajah, rupane elek biasa. Kuwi jenenge ora bener. Mau ke depane dadi wong rasis, ojo guys. Ojo nyek wong ireng. Wis cukup aku wae. Ojo sampai wong liya. Anake Mbak Eka elek isa apik anake wong iki. Aku saeling guys dibuli-buli kok ojo anak sing gak ro dosa iku ojo dibuli. Untuk tak Gusti Allah kok dibuli yo. Kok Mbak Eka ngendho yo gak iki kita mengingatkan guys yo. Soalnya masih awake dhewe berbuat apik ku sing gak seneng sama. Bisa. Iki kok apa penyambel mentah ae. Hari ini wis aku nek masak sate aku seneng usah-usahengan kok guys. Aku iki yo kita nanti dilanjut lagi guys. Ojo bosan raine Mbak Eka. nek benci yo di skip, nek seneng yo didelok yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muga seneng dapin yo perjalanannya yo guys. Nek bagi nang tidak nang kebun binatang, bocah-bocah cilik ku seneng guys. Ben masalah yo seneng embor jalan-jalan kuwi. Nah Jojo yo seneng nek hewan-hewan. Besok ben nek unggah-unggahan apa lulusan TK Jojo ndara seneng. Sok ben.